Ketoke kok gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora ya kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusel. Cuman ini wong lanang wis wireng. Ireng tapi kan manis. Gak oman ganteng. Ora pas dum-duman ganteng aku ora teko, makane ora bagian. Saya seneng moro tangan. Lah iki yo gedhe ning ukara. Wong dijawil ngono moro tangan. Gak gelem mbok gawe sisan. Tarung enek gayan. Sing diarepe kowe iki apa? Gentalone. Gak ono sing gelem. Sing gelem dadi bojomu ki mong setan. ini Pak. Mbak, ora enek gayan to. Pirang-pirang dino aku nganggur. Macul-macul ora apa-apa. Menika sing sawahku ombong dipaculi wong Mas, tanduri pari wisan. Lah ngono ora gelem kabar-kabar lho. Lah terus piye iki? Oleh macul sawahku sing ciwut becek yang gelem pura Mas. Sing ora becek no gak enek to, Mbak. Aku wedi plese. Tapi ora oleh bayar lho ya lek macul sawahku sak menika ya. Ora apa-apa, Mbak, ora dibayar. Sing penting obah. Sepiren dhisik pacule sampean kaya apa Mas? Landhep apa ora? Lah nyapo dadak disepil barang. Ndang dijajale langsung nyapo. Pokoke pacul kuwi gedhi, dawa tur landhep. Enak deh enak Mas. Mas, Dalem nyapo, Dik? anu Mas, Apa? Ora anune nyapo? ayo rapi Mas. Sepurane ya, Dik. Nek saiki lurung iso. Aku lurung sunat. Tak sunat sik ya, aku lagi rabi. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon yo gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ra usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sampe nakar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekok iki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah ini. Dengaran men anteng. Biasane polahe ra karo-karuan. Nek aku menang ngene iki, kadang aku membayangkan ngono iki. Kayak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah lho. Ya umur-umurku sakmene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Wek, nek sing rondo apa dudono Nyapa? terus suwi ya. Kowe enggak pengen rabi meneh apa? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel tau, kesel capek. Capek aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iki wis saya. Piye to jane karepmu? Ini kan wis saya. Wayahe apa? Wayahe cilik apa piye? Saya dinafkahi. Lah wong golek dhewe iso dadak njaluk dinafkahi. Kok malah lara ati. Kadang ngurip juga. Uripe kaya dagelan ya guys ya. Kaya dagelan piye karepmu? Biar ora kaya dagelan ini. Yo kadang yo jeneng manusia yang ngeluh iku ya wajar. Nek sekiranya di bojo ora iso ngopen-ngopen lungguh apa? Buang, singkirkan, hempaskan. Ayo.
tiwas makan hati. Mending dijole Brambang kena nggo nyambel. Ku ngopo ngopeni wong lanang kok ora megawe diopeni. Lah yo, mur njaluk-njaluki jeleke nggo apa ya dak. Dik nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati. Nek diwehi cobaan Tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Kayak tahu kerja ning LC to wi. Iya, pek kowe barang ngono lho. Oh ya kowe sing ngecek aku. Kok yo sik eling ya, aku lu wis lali. Malah kok jek diutang nang aku rambut wae 150 ngono lho kok utange wong iki. 100.000 lho. Ya gak armine Mas. Keton lah ku tekok mari eling utangku. Masa aku kok ya. Kok diikhlasne lho, mosok arep mbok tagih. Lah ya kok tanggo malah kowe diutang susah kira mok wende. Tamu. Kamu tak ijo lisun ping 3 nu piye? Ini parah ini. Sayang. Sayang. Kamu kok diem aja sih dipanggil? Kamu marah sama aku? Ora, Kok diem aja? wetengku luwe. Ini parah ini.